madyaning pesanggrahan Randu Gumbala. Sinten ingkang lenggah madyaning pesanggrahan Randu Gumbala? Menika ta warnane panenggak Pandhawa. Sadring Jodipati Raden Harya Werkudara. Jumeneng Hangga Gancang Yayah Lintang Bima Sekti Hanuwak Tutuk ing naga. Nyanding Gada Kyai Rujak Polo. Parandiring mangke katingal kekes penggaling Sang Werkudara awit tansah kemutan sedaning Kang putra ing Pringgandani Raden Gatotkaca pinupu ing rana Madyalaga gugur madyaning pabaratan. Datan mubah datan musik Yayah Tugu Sinukarta. Hamung kala-kala tebih penrawanging paningal. Suwung kaya datanana ingkang den penggalih. Nadyan sanggyara patpuna kawan catur tansah nglipur penggaling Sang Werkudara. Parandiring mangke dereng kepareng amedhar pangandikan ingkang cinaket nenggih abdi ing Jodipati Rekinapati Gagak Bangka. Ugi katingal sidhem datan wantun munjuk atung resaning Sang Werkudara. Dados sakeling mangke sumiyut ana angin ingkang nepek ungganing Sang Bratasena. Dadi Gurawakaban Lula Semar Badranaya sigra atur pangan dhateng ing bendara nenggih ri Sang Werkudara wau. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bali lumut ambra kanggeng awita dencengan legek-ugek sadulita mel Den sing empun nggih empun lelakon sing pun kelakon niku mboten isa dibaleni melih wong sing pun wani ngadepi perang niku sing kalah dadi rempah sing menang dadi pindhang wong perang niku etungane ming mati napa urip mboten enten pilihan liyane
Mongko Kang putra Ndara Gatotkaca niku wis aguh mbelani Kang Rama para Pandhawa pepundhening Pandhawa sarana nglilakaken pejah gesangipun wonten ing pabaratan ngantos ditotohke bondo sing larang dhewe nggih menika nyawanipun piyambak gugur enten madyaning pabaratan. Ndara Gatotkaca mboten gela, mboten getun. Nek saking pangertosan kula, ingkang putra sakniki pun nantuk kasuwargan jati. Enten mrika Ndara Gatotkaca niku guyu mesem merga weruh pepundhene anggenipun ngayati perang suci nggih mrika Bratayuda Jaya Binangun. Malah nyuwun dhateng ngersanipun Gusti supados Pandhawa dipun paringi kemenangan. Nek sampeyan susah niku sing mangsusahi napa? Sing jeneng mati niku mboten ajeng iso urip melih. Kaya listrik ya, Pak. Iya. Listrik kae mati cekleke urip meneh. Ha iki menungsa e. Sing arep dicekleke nggo napa ya, Mil? Mbah ya wis ora usah digetuni, ora usah digelani. Malah justru nek kula niku bangga duwe putra iso labuh karo wong tuwa nganti tetes sing getih sing pungkasan niku nek cara kula niku bangga. Bombong atine mboten dienggo nangis. Nek dienggo susah niku napa Ndara Gatotkaca ajeng urip melih napa pripun? Nek dienggo sedih niku napa terus dewa maringi panggesangan kalih Ndara Gatotkaca ngoten napa pripun? Nggih mboten, mati ya mati. Oh, anak mati kok digawe susah. Aku iki anakku mati malah syukuran. Wong edan. Lah witekno nek nyolongi udutku. Bocah kok anggere sedina setengah wadah boros e aku juga. Ampun ngados ngaten nggih, Den. Anak niku saka tembung ana. Sing marahi ana niku sing gawe urip, wong tuwa niku mung dadi lantaran. Sak mangsa-mangsa disuwun karo sing gawe urip, wong tuwa kudu ikhlas. Merga niku bali karo sing duweni, bali karo sing nyipta. Ngaten. Nek mang tangisi niku ajeng oluh sampeyan dadi getih. Niku mboten ajeng urip melih. Kula niku sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Ming kepengin ndara kula niku wangsul duweni krekat lan gumregah penggalihe napaki perang suci menika. Nek dienggo sedih, dienggo sungkawa, napa perange ajeng rampung mboten. Nek dienggo susah, dienggo sedih niku malah digunakake kalih para Sata Kurawa. Mumpung Pandhawa padha angles kekes lair lan batine digunakake dienggo merjaya dhateng para Pandhawa. Lah sampeyan mboten tumindak napa-napa. Niki nek nganti enten mungsuh gemruduk teng mriki mongko sampeyan lagi susah. Sampeyan dibalang pusaka, wong susah niku mboten duwe tameng, wong susah niku ora duwe pager. Daya kekuatan aji jaya kawijayan sing mageri sampeyan nilang nek sampeyan dikrenah cintrakane kalih Kurawa niku angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Mbah ya wis Pak nek ora gelem kersa lejar panggalih kowe iki ya ngeceh-ceh swara. Nengke wae wis. Engko nek Ndara Werkudara kuwi wis tutuk le nangis, wis tutuk le gelo, tutuk le sedih, ra gemregah meneh. Percamu. Percuma, percuma. Kowe ngomong drewili ngono Ndara Werkudara ora obah, ora mubah, ora musik. Areng apa ngentekke swara? Wis tuwa kok dadak komalan cangkemir. Aku kuwi batur, batur ki pangembating catur, pana kawan, pana ki cetha, kawan ki kanca. Jaman saiki angel golek pana kawan, merga wis ora diweruhi ndi kanca ndi mungsuh. Kedung jero iso dijajaki ning atine wong sapa sing ngerti bendina runtang-runtung kala mangsane nglimpe saka mburi kuwi wis pirang-pirang. Ngono.
Lah iya ning ya kowe iki menenga wis. Jajal aku sing ngomong. Dara mesaken dhateng sangya para warkawan ing sampun dipun tugasi supados damel lejar penggalih paduka Ndara dinten mangke monggo kula aturi enggal lejar penggalipun Ndara Gatotkaca sampun kebacut gugur nggih sampun ngantos dipun getuni panjenengan tasih muda panjenengan tasih merwira tur isih gagah keng garwa telu-telune ya isih seger kabeh anak ora ana iki gawe meneh pira wen ta gawe sing kaya Gatotkaca gawe kaya Ndara Antarja gawe kaya Ndara Antasena pun ngoten mawon kok digawe angel napa perlu dibantu kula napa pripun diapur murah wong iki menawarkan diri ora apa-apa kok mbok menawa nek tok bantu metune luwak tak kandhani ora kaya Ndara Gatotkaca gareng ki omong kok ngono ki rak Ndara Werkudara mergo lagi susah nek pas ra susah rawani iso digecek mudhar kowe omong kok celap-celup mundur arep apa kowe lho aku sing nglipur oh ya mbok menawa aku sukses ah iya Semar ki bola-bali blegek sirah dinggo sikil dinggo sirah oh kata-kata ra ganti-ganti ini begini Om wah lambene nggo basa Indonesia den mbok sadar sampeyan iki wong tuwa napa bocah to hah wis gerang kok meng nongas nangis perang iki ra rampung ditangisi wer wah iki saya kurang ajar meneh kowe Ndara Werkudara eling iso dipecel sirahmu kowe men aku nek ora ngene iki mangkel aku ngetutke ya susah juragan ki nek susah ora madang ora ngombe hak abdine ngrekoso biasane Ndara Werkudara ki anggere tindak sedhela wae menggok warung iki blas ora meng nongas nangis ngono kuwi apik apa piye hah apik apa piye nek ngono kuwi wis wangun apa piye umur wis tuwa nangis turun dalan gak nggawa tela semono gedene iki godho ya gong kok tela hah diotong-otong alor ngidul ora sembata mbiyen Bratayuda tak tandangane dhewe mbarep kakangku rawani nataki Janaka wedi mateni wong tuwa aku dhewe sing arep geceki Kurawa mana kata-katamu hah omonganmu sing biyen endi nek carane ngene iki Panakawan ya ora sotah ngetutke sampean nek carane ngene iki Panakawan ya moh ngetutke sampean jenuh jeleh den ngetutke Bendara kok ming meneng wae ming nangis tanpa ana omongane percuma kula ngetutke mriko-mriki dielekke aja kok nangis kok ora meneng-meneng Semar ya selak tuwa kula ya saya tuwa Gareng ya saya tuwa sabar niku wonten watese kula mragawe duwe wates kok sabar ora duwe wates nek sampeyan ora lejar penggalih dina niki asli kula minggat wis ora sudi ngetutke Ndara Werkudara yakin kula ragara mbok ngoten kula niki kan ya marem nek sampean kersa ngendika ora kok meng menang-menang terus Bagong ora ana batur sing kaya kowe wah Semar wae nuturi aku ra iso Gareng apa meneh bareng kowe sing kandha kok atiku banjur kaya dipecut wah sing gedhe pangapuramu nek jroning peperangan iki aku ora tau menehi karo kowe apa-apa mboten napa-napa pun dadi kewajiban kula kok yakin kula ora ngresula kok nyo iki eneng sisa tampanana
rak ngono. 50. Nggih, matur nuwun, mboten sah susah melih. Ora. Sing pun mboten nonton nggih mboten sah digagas. Iya. Ora mripatmu. Blegegek Ramandi mir. Nek ora cangkeme Bagong wis ora. Kene tak getak-getak ya. Terus lejar penggali malah dikai nyeket. Diapure kaya kelinci ngono kok. Ndara malah tresnane ora jamak. Wah, Kakak Bongol, kula wonten dawuh Raden. Piye kabar jroning peperangan? Sawetawis dereng wonten kabar menapa-menapa. Namung nenggo dhateng aturipun prajurit pecalan ingkang badhe sowaning mangke sinten prajurit utawi Senopati Kurawa. Ing ngedali peperangan kula semanggaken dhateng Paduka Raden. Yo. Wah, sing padha prayitna ati-ati. Ibarate mlaku wis tekan tengah mundur ya klebus maju ya teles. Ibarate kaya dene wit-witan saya gedhe. Uwite saya banter angine Pandhawa raketang sithik wis necep marang kemenangan. Mula tak kira ora mung padha bain-bain nggone para ngedani Senopati saka para Kurawa, mula sing kudu prayitna ngati-ati. Iki Raden ngestaken dawuh. Tansah marpamoring sukma sinukma ya winahya wing sepi. Sumemben telenging kalbu pambukaning warana. Dereng ngantos paripun sami balacana ingkang mlajal-mlajal katebian den ngaturaken ketiwasan Ndara kula ingkang Petruk. Matur dhateng Ndara Werkudara 1004 nyuwun pangapunten. Ya ora dadi apa Petruk sembah nuwun. Ing sepisan ngaturaken sungkem mangabekti ndungkap angka kalih. Eneng apa? Waduh, Den. Nalika semanten kula jagi wonten tepis wilinging pakuwon Randu Gumbala dumadakan tanpa kanyana-nyana. Surak mawurahan manengkar gumula dinten samangke para Kurawa ngedali Senopati. Wah, sapa Senopatine Kurawa? Senopatinipun Kurawa mboten saged kejawi namung inggih menika. Waduh, lali aku. Wah, sapa to ya mau dur nganggo dur-dur. Mula nek matur kuwi dipikir, nek lali dicatet. Bareng tekan ngarepe bendara kok lali. Sewu nyuwun pangapunten. Amargi kula ati kesupen kula nyuwun wekdal sekedhik kangge mikir. Yo. Gawis. Mbok sok dikopiok ndase kuwi, Truk. Ben ra lali kowe iki wis bar weruh kok mlebu kok lali kebangetan kowe iki. Sik. Nah, candak mboten sami kejawi namung inggih menika satriya saking negari Ngastina kadangipun Prabu Duryudana peranganipun para Sata Kurawa ing nami inggih menika. Wah, sapa to ya? Sandiman Udu Sik. Ngonek digites ro ndaramu aku ora aruh lho. Ndaramu kuwi galak. Sik, Pak, aja ngubu-ubi, Pak. Iki serius, Pak iki. Aja sok seneng ngobong-ngobong karo Ndara Werkudara. Nah, mboten saged kejawi Ndara Durgandasena. Durgandasena. Nggih. Wah, maju ning paparapan. Ndara Durgandasena maju ning paparapan nitik to wae ora mangkel gue kan ora sama-sama. Ora kudu kula jangan pirang-pirang mburu maju namanya sing iki. Sampun sami iki ngomong iki apik. Supados sing mangkel nuwun Ndara Durgandasena caos ning ngene juga iki. Dados dinamake kula matur sing Ndara Werkudara menika amarga sing dan sing iki Ndara Durgandasena wah gayeng banget. Wah, jan penyanyine kathok cekak-cekak ning ngoten.
Iki nek mboten ngoten niku mboten apa-apa matur nuwun Werkudara nek kula mboten matur mboten ajeng kabeh-kabeh sami kan. Maksudnya mesti cepling. Cepling. Wah, dirungokke apik-apik turu. Wong edan. Petro niku jan biasane ngonten niku kok niku warase nek dikampleng sirahe. Apa iya? Beda omongi kok kerep lho jagongan kali kula ngonten niku. Aja kok jagongan sekak kowe bendina ngonten niku kok rame-ramene niku terus omong dhewe terus ngembruki sekak bubar kabeh piyane. Terus kula keplak terus ora ngantuk. Pripun? Ngomong apa? Lho, ora pun rampung lek kula omong. Wah, kowe turu. Oh. Apa dengkulmu? Iya. Waduh, jan mripat ora tak rimason manekku jan. Nyambut gawe kok malah micek. Sapa senopatine? Lho omongi kok. Durgandasena. Wis metu ana ing pabaratan. Pun metu ket mau wisan. Niku tenan wah Suraundi Pendha. Wah kokope gedhe. Ngoten niku. Nek mboten panjenengan sing tumandang mboten ajeng rampung perkawis menika. Wah, gagak bonggol aja kaya bocah cilik. Mila menawi ndara mboten enggal-enggal medal niki isa uga Pandhawa kalah. Merga mboten wonten persiapan napa-napa. Mula kula matur sanipun ndara menika supados ndara menika enggal cekak-ceket mapakaken kridanipun mungsuh. Apa mangkono tepro? Petro kok tepro. Sawa senopatine. Ndara Durgandasena. Buat Pedro. Nun. Kowe weruh dhewe. Weruh dhewe nek mboten weruh dhewe kula mboten ajeng tekan mriki. Iya. Dimas Janaka. Ya wonten marang dawuh menapa? Kakang Mas rada kuwer. Setyaki. Kula wonten paring acara. Yadyo jeweti kangelan metu njaba. Metu njaba dhisik Setyaki. Setyaki metu njaba tak godhog dasmu Setyaki. Lah niki malah ndara ngendika terus niku lek ajeng mangkat ding napa? Wah, ngenteni aspada. Ngenteni pedukan. Apa Yayi Janaka mangkat dhisik numpak Betor. Betor menika menapa Kakang Mas? Becak motor goblok. Ing ngestaken dawuh parang bidal dinten sak mangke kula banjur bidal. Ndara nek mboten enggal-enggal cekak-ceket dinten mangke wah katriwandan. Niki merga para Pandhawa mboten tata-tata samapta ing gati. Mila dinten monggo kula dherekaken lumarap dhateng. Wah sikut cangkem. Wah, Petro. Ora ajar kowe. Werkudara didulang lemah. Aku wis meleki, Gong. Wah, ya wis penake, aku tak mangkat dhisik. Badut ora. Ae do beda karo aku ki gumun ya anggere muni yahene niku jan mataku abote ra jamak-jamak. Jan ora kena dijak nyambut gawe nabuh ngingkul ndingkluk ya mbuh salah mboluput sing penting iki main. Jan ya. Den ngati-ati lho, Den ngatos-atos. Gunake gata rujak pula glundhunge perjone ben do mudhar kabeh to.
Yo. Maju. Maju. Yo. Aja mundur, maju. Hati-hati. Nang gumul sangganing para wadyabala mandhekata lawan bindi mandhekata lawan bindi mandhek kanca mandhek hati-hati mau limun kok mau saiki wis rasane mandhek kanca mandhek so hati-hati so prajurit Kurawa wis samapta ing gati sawiga ing diri iki barisan saka ngendi ora melek mripatmu iki barisan Pandhawa sawangan genderane kowe ngetutke senopati pengapit ya kuwi Durgandasena apa ora wedi lamun senopatiku bakal tekaning pati kabeh aja ngias karo senopati Kurawa iki arep kaya ngene ning wis wani mati ora sandadaku kan bebangal ayo ning Tegal Kurwasitra kene ditemtokke sapa sing bakal tekaning pati sapa sing bakal urip lah kuwi ana lambe prajurit kok sak penake dhewe omong kowe nyedhake tak sangkale ngau tumbak cangkeme iki kowe kuwi sing wajib tak babat gulumu men tugel wo tak bedah diadamu tak ombe getihmu wis ora sada tantang-tantangan sing ngarep kuwi mengko kean do omong tantang-tantangan sing mburi ki wis ngangsek ayo ndang bras gek apa perlune gek rampung sing mati ya mati sing menang ya menang gawe sapa kae aku arep ngapa wis tuweke kok gaya nek kancane do bras kuwi ya ndelik golek brangkang golek nggon pendelikane kok weh sing ngomong sapa cah menyepeleke serasakan bebangal ayo ndi senopati Kurawa tak rajang-rajange ndi senopati Pandhawa tak tugel-tugele gulune ora usah padha mundur to sing hati-hati sing tumbak ning ngarep sing pedhang ning tengah sing panah ning mburi yo pindah sak pindah ayo sing tumbak ning ngarep sing pedhang ning tengah sing panah ning mburi ngonek prajurit kae maju dudani panah sing arep dirajang nganggo tumbak babati nganggo pedhang kanca ayo ora usah ngomong wani apa piye wani wae yo taur yo ayo mundur to piye kok mundur iki piye kowe ora weruh barisan sing ngarep tatas rontang-ranting iki ditujah-tujah nganggo tombak aduh mati tenan aku mundur wae mati sikilku tugel iki
Mbuh menyang endi iki nek ora dibumpet geti aku mati. Aduh. Aduh. Dadaku bolong iki. Waduh lah iki bathuk kecocok tumbak jerone ra jamak-jamak. Napa kowe irungku wis abet pedang. Ilang irungku aduh. Mongko mancunge ra jamak. Saiki tati trepes. Wah, cangkemmu klebon tumbak cangkemmu. Wah, unduh rompol kabeh. Aduh, pundakku timpal, aduh tanganku pidel. Aduh drijiku ilang. Aduh mripatku ilang siji. Waduh, iki piye iki? Aduh. Apa kuwi? Dasku ilang. Ndas ilang kok iso omong, anu ndas ngisor kok. Aduh. Tak goleki cuwilane ra enek. Tak kira ndasku tak gegem jebul kenthos. Wih aneh-aneh wae tenan iki aduh. Waduh, wah cilaka. Waduh cilaka. Ngopo dompetku ilang? Eneng KTP-ne barang SIM STNK BPKB. Wah kok digawa kabeh arep perang. Ya men ndak digadekke bojoku tak tinggal perang. Bojoku tukang gadekke. Kanca mundur. Mundur. Dalan akeh wong mati keneng ngopo mati ten kani ngoyo Subuk coco pramteng gigir Sukmanyo hilang Raganyo terus ngalindih Oh ladalah ora pangling iki Raden Kartomarma ya dasar Pranyata iki gagak bongkol ya aku gagak bongkol ora mudar-mudar wiwit pepucuk Bratayuda nganti tekan saiki isih seger kewarasan ya diparingi seger Raden Petruk kae ha lho ora basa mungsuh ngopo mungsuh tata krama Karto kuat Kartomarma ning Kartomarma Ayo, nek ajeng maju mungsuh ndara gagak bongkol. Kowe sing laporan karo wong Pendhawa yen to Kurawa ngedali Senopati. Lho, wancine esuk wahyaning mangsa kala wis miwiti perang. Lho, pun wonten trompet tandha wiwitan perang kok. Kula ngindik, nek barang kula indik wae ndara Durgandasena. Niki pun kula lapurke Satwale PP Ngamarta. Sawa, Ndra? Lho, Ndra Werkudara. Wah, krungu digecek modar kowe. Mula aja krungu sampeyan aja sok wadul-wadul tumbak cucukan sampeyan iki. Angger aku ngelokke apa bentar aku mesti diwadulke. Oh men aku iki batur kok malang kadak. Kowe iki diwangi gelem ora? Diar sisen. Ayo Raden kowe arep apa?
ngrabasing para Pandhawa. Pandhawa ora gelem mundur, Pandhawa ora gelem masrahake bongkokan aja kelakon dosa dina iki. Ing madeg suraning Driyaya kuwi Narpati Basukarna. Koko Prabu Karna ing awangga dene Senopati pengapite pancen Kakang Durgandasena. Yen Kakang Durgandasena ora bisa ngendhaleni marang kridaning para Pandhawa, Kakang Prabu Ngawangga bakal gawe bingunging para Pandhawa. Satemah Pandhawa bakal ketingkes dening Kakang Prabu Ngawangga. Wah. Wah, lah ya ora bakal mundur sejangkah. Ora bakal wedi dening sapa wae. Ora minggat sabet pedang tugel gulumu. Wah, mrene yo lade arep kewirangan karo Kakak Bongkol. Wah. Maju terus emok. Rubuhan awas mati. Ayo. Ai. Ai. Putar. Ai mati. Ai. Boleh ora popet wes ayo putar aduh. Hai. Wah. Us. Hai mati ora iso. Wah. Halo. Loh Petruk barang. Loh prajurit matake mati sapa? Ora. Oh, adio. Ada. Sit. Oh, God. Wah, edan. Tiban tombakku jebol dadamu Kakak Bongo.
Oh. Kun. Ya. Waduh mati aku. Wah. Ora kelakon mati dening aku. Duh. Lara tenan nek mak brus. Ora pangling prajurit Kurawa ngudani tumbak. Iya. Dikira petroki wong loro saudon telu saurupan wae piye. Ayo. Kene. Mati dening aku. Mati apa? Adake listrik kowe. Ayo, mang tibake. Tumbake ora bakal tak tinggal loncat. Ora keneng. Iya. Hus. Oi. Hus. Mbak amang-amang nyok. Aku iki wong kene iki lagi ngendani tombak kok metu mbak jedul. Ha kaya iki wis aman e. Aman-aman minggir kowe. Ora kecocok tumbak modar kowe ora. Oke apa? Wah, lho wae langit iki mendung kae tumbak tok. Nek nganti medun mengisor ngene, nek ora endoni ayo modar tenan. Wingi-wingi mati ning Bantayuda kaya ngene. Ngono. Ah untung aku ki pinter jamak-jamak ngene. Yo, ora keneng. Iya. Asemi aku melu. Ayo jajal kono. Mundur. Iya. Ayo, entekno tumbakmu. Ayo, gak wis. Gene ora ana sing cemlorot. Asem irung siap e. Aja sok nantang ngono kuwi. Kira-kira ana mak ketap arep tekan kene iki langsung endo. Us. Asem tembak tumbake menggak-menggok itu. Ah iya. Tadi aku bingung arep mencelot apa arep mendhake bingung. Pokoke manteng wae mripate Gong. Ya. Ora kena. Gak kena. Kaya karo aku mau, kaya aku mau go nganggo mlumpat barang. Kuwi jenenge kesusu. Piye? Mundur, iki sing tuwa dhewe. Oh, cah nom-nom do malang kajak ora. Anggep remasane. Hut. Yo. Cus. Nyepelekke ra. Hut. Cus. Tumbake nek ra dingane. Yes. Hut. Cus. Iya. Oh iya. Ini ora ngangsu kawruh kungfu neng Cina. Ora bakal kelakon, kecepatan luar biasa. Supersonik terus. Tumbak mlayu tak saut kena kok anggepe iki cah nom-nom ning do ngene-ngene ngapa kuwi. Kalah dene muridé Ndara Janaka, kalau tumbake mesti jas, cus. Delok iki. Yes.
Oh, wis. Ye, nyepelekke lah. Sikile tekle kok ampuh ya, Tra. Ayo wong ki ora sing nggo nyaut ki tangane ora sikile kok ya. Padake. Jajal ah. Ayo. Cis. Truk. Ki truk. Mlebu geger, Truk. Wis senengane aleman. Bocah ora enak ngono ki piye? Oh, gareng ki tampil kok kowe ora. Piye, bahaya ora? Ora usah dijahit. Wis sampe ngono kuwi. Getih oke ora? Ora. Sapa gong sing ngeculke tombak? Asatama anak Begawan Durna. Asatama, minggir. Arep ngopo kowe? Ira Petruk to. Petruk dengul mamah kowe. Ora ngamatke blegere apa piye? Sawangen Nata Mantura Prabu Baladewa. Lah kok dadi kowe wani ngecak panangan Nata Mantura ora gelem minggat. Iki berkane patimu. Wah, Petruk dengkulmu melocot kuwi. Iki Nata Mantura Prabu Baladewa. Ya buang, panake dibuang. Tumbake buang. Ora buang jejeki raimu kowe. Nah, ngono. Harus wani jajalan sekertan mbahune iblis lanat. Lah kok dadi kowe wani ngrabaso Ora Pandhawa ya? Lah kok dadi kowe wani ngrabaso Ora Pandhawa? Swata panos wani jajalan lanat. Mengarep pendhita karo wani karo Nata Mantura Prabu Baladewa. Sangen, iki sapa? Petruk. Petruk dengkulmu mlocot. Prabu Baladewa iki. Iki Prabu Baladewa ora minggat lakon tinju akeh nyamu. Entene nang ngene. Subale pura Asatama. Sawangan iki sapa? Gareng Raden Setyaki. Ya Raden Wresniwira, ya Singa Ngepilaruka. Nyepelekke. Ya Raja Singa. Ana Gong kowe dapukane apa, Gong? Ada aku apa ya? Werkudara kurang dhuwur. Ya apa terserah. Asatama. Kowe kena dikandhani apa ora? Iki Nata Ndarawati Prabu Kresna. Nek kena tak kandhani mundur Asatama timbang tekaning pati. Sapa? Kresna. Kresna kok dapure kaya pemean kaya ngono. Ora ana dapukan ya. Wis ya, Asatama. Dadah. Panos malih jajalan Panakawane do melu-melu ngredoni ku arepe dhewe. Kok kendel wae niku lagi nyawang barisane mungsuh Kartomarma gelut kalih Gagak Bongkol. Wah, guayange ra jamak-jamak jebul kengabdi niku terus Gagak Bongkol niku ampuhe ya ora umum. Iya. Ha nggih. Kartomarma nggawa tombak saut Gagak Bongkol. Deleke mburine Kartomarma jambak rambute diwalik terus dijelep. Pikir kula modar. Wogete niku masur ngoten. Gotong kalih prajurit Kartomarma niku ngerti-ngerti let pirang jam niku wis tengok-tengok niki diperban. Ora mati. Mboten ngono, Pak. Wah, isih serep nyawane. Nggih. Terus Swatama. Aku ora niku entek kok. Durmagati niku ngiseni peluru tok. Dik. Rawani perang. Ya nggih. Wah, Swatama nguncalke tombak pirang-pirang. Tombak kula saut kula buang, Gareng ya nyaut buang, Bagong ya nglalangi tombak. Wah, geger. Asane iki terus prajurit niku ngambyuk bareng mara. Wah,
bareng mara piye? Ya bareng mara wong dundangi kabeh kok. Wah bareng mara-mara ngendi gendurane ngendi gendurane ngoten niku. Dapurmu. Aku aja tok jak guyon, aku lagi nyetitekke wong perang. Niki nek mboten sampean sing maju mboten rampung-rampung. Mang glundungi gada rujak pala nika prajurit tak entek ludes tanpa sisa. Cukuke kataku. Waduh. Aduh. Ngopo wae, Truk? Mboten ngerti weteng kula kok mak sidut. Lara bane. Monggo ora mangan napa-napa lho, ora mangan napa-napa. Mak penjelut wonten. Engko gek masuk angin duduk. Wah, yo ngasu. Nggih. Gareng ngono iki. Nggih. Aduh, tak nglekar sedelo den ora penak. Loro tenan. Loro tenan kok sumpah. Ora mergo tak kon jupuk godo. Weh, kula niku abdi niku nek kon jukuk niku sregep. Pun salwasur to wingi-wingi ya kula jukuke ning sakniki niku mak wong loro niku ora kaya tekane malik to tanpa kenyono-nyono to. Aduh. Reng, timbali ndoro. Ngapa? Embuh. Li nganggo teklek iki dicopot. Sikile pincang nganggo teklek. Mlaku teng gludak. Nggih, pripun ta? Prajurit teka ambyuk kaya banyu banjir. Nggih. Wah, tak glundungi godo. Nggih. Lah kersane? Jupukno gataku. Teng pundi? Semendhe nang wit randu alas pinggir Tegal Kurusetra kae. Saniki? Iya. Kok migren to sirah iki? Migren apa piye? Nggih, aduh. Waduh, edan iki. Waduh, buyar tenan iki to, Dak. Niki nek mboten ngasuh semaput kok. Ngasuh ndak semaput. Nggih, aduh lho niki lho mlaku wis mubeng-beng ra karo-karo to. Niki ra iso ngampet tenan iki. Bagong. Dalam Kayar tak glundungi godo. nggih. Lajeng Cukukno gataku. teng pundi? Semendhe nang pakuwon. Sak menika. Yo, Oh nggih. Di beta mriki? yo, Oh nggih. Sakniki? yo. Nggih. Ora lara. Cah sehat tak? Wah, tak enteni kene. Piye, Gong? Mendhet gada, Mas. Kuat po dicapi? Cah kok sregep. Kok ora kelingan gadane Ndara Werkudara iki udune cah jamak-jamak. Ampun nek nganti kuat nganti metu teleke ra bakal iso. Nendi le mendhet gada? Ayo ngati-ati. Nggih, pangestune, Mas. Iya. Aduh, mumet. Piye le mumet kok nang kene iki piye? Mau le mumet ki nang kono kae nggo alasan nek kowe iki ra dikongkon ngono. Aduh, mumet. Weruh kadane Ndara Werkudara gedhe semono. Ayo dusung. Aku nek ora iso ngusung bata, muduar kowe. Wong ki ra sago ya sago. Nyun pangestu ya, Truk? Ya. Ngangkat gada kaya ngene. Pirwane dipingin cindelem. Hei dia. Ndi wing nganti kok.
Obah wae ora. Mongko nganti bedodong ayo sambat ya. Aku wae ora kuat apa meneh kowe. Ning biasane godho iki nek disembah, iki biasane sok entreng, godho pusaka lho. Apa? Heeh. Ping pira? Ping 3. Iya, ngono kuwi kan. Lho kok ping 4? Ping 4 po? Ping 4. Ping 3 wae. Ditungi ta, Truk? Aku kan ra sekolah. Ayo wis tak hitungi. Oh, goblok ora. Ping 3 kok ping 4 ora. Setunggal. Setunggal ki? 1. Kalih. Loro ya? Heeh. 3. Wis. Wis 3 wae. Wis, terus semilah ngono. Semilah. Enteng mesti ya, mestine. Nyaa. Masa abot ra cemek-cemek. Setelah benci. Bujer aku Truk. Syukur aku mangi-mangi. Iki nek aku ora iso ngangkat godhong. Heeh. Aku dukane Ndara Werkudara. Ah sakarepmu wis saguh kok. Wangi Truk? Ya yo. Yo, wong loro ya. Heeh. Nya. Ayo ora meneng wae lho, Kang. Ora. Iki yo nganggo. Loro. Awak kaya ora ngeden. Aku ngeden lho, Truk. Ora banget-banget kok ndak metu, Truk. Aku wapiki ya, Truk. Wapiki ndasmu ki. Cepet. Weh, kowe. Kowe iki sing tak cekel ki sepupuku. Wah, mula tak angkat kok abote ra jamak. Iki lho sing dicekel iki lho, iki. Oh. Apupumu ya kowe kathoke ya abang. Wis suwe ya, Gong. Wis. Yo, tenanan yo. Yo. Hati-hati. Ayo. Yo, iya ndak selaku rawa tekan kene. Heeh. Holo bes kontol bares. Yo. Hati-hati lho, Truk. Wes. Ngono ambruk abot banget lho, Gong. Pokoke tetep hati-hati lho, Truk. Ada kepleset aku. Gong. Lantono, Gong. Iki abot tenan le modar aku le. Sorry ya karang kepleset e. Ora ndek niat ngebruki kowe lho. Gong, ayo Gong. Tenan abot tenan Gong yakin. Ya wis lak kentekan napas aku. Yo. Wow. Gong. Ora sembrono lho, ora sembrono. Ora, iki serius e. Ayo, cekel terus. Oh. Gong. Ora disurung. Aku kira nyurung kok. Kok ajar kowe ora. Sing jejeg. Lho, wis iki terus. Gong.